Sumenjing para pamirsa, dinten menika Rebo 18 Januari 2023 wonten ing kantor Kecamatan Pedurungan Kutha Semarang ginelar tes wawancara kanthi ancas pamilihing panitia pemungutan suara utawi panitia penyelenggara pemilu tingkat kecamatan. Tes wawancara menika minangka sesi pungkasan saka seri tes sing wis ditindakake wiwit pertengahan Desember. Dipunwiwiti saka seleksi tes administrasi, tes tulis lan pungkasane tes wawancara. Around 1000 people will take part in the test for the city of Semarang. And for the Pedurungan area itself, around 100 people will take part. Where later, 3 people will be chosen for each village or kelurahan. In Kecamatan Pedurungan itself, there are 12 village or kelurahan. BPSG Taiwa sonogo sore sore no kai chiku de 2024 nen no toi tochi senkyo o junbi si jissi suru ni mo oimasu. Daitoryo to kikai in no senkyo wa 2024 nen ni gatsu 14 ni jissi sare jiki chucho no senkyo wa 2024 nen 11 gatsu 27日に実施されます。このように、アミラ・サリマはスマラン市のパトゥルガン地区からレポートしました。